kira sih. Oh, oh, ya, saya, saya. Jelas, bojone bose. Ini, Dad. Ini kan bojoku, jadi ini diatasi aku. Bojoku, bojoku. Oh, biacok cengalmu perayaan gue malam. Sing arepe di ki bojoku. Lah iya bojoku. Eh, sepatu sing penak cah. Sepatu ono sing penak masih bersama Mbak Deni Kristiani yang cantik sekali, istri Cak Percel yang sangat ganteng, ya. Ayo, ayo. Bojomu pedot lele. Duwe golek bojo ing ngene iki. Akal-akal dadi artis bojomu. Iya, Pak. Lah dhek iki tanggapan akal-akal dadi artis. Lah iya, Pak. Lah tuku sandal iso kleru. Lah iya, Pak. Sito sandal jinjit, sandal tarjat jepit. Lah iya, mlakune iso ngene, kenceluk, nah kenceluk ngene. Ya, Mbak Deni, ya sini sayang. Cantik. Jangkrik. Sik. Kurang-kurang dawa, kurang dawa. Sik, Beb, sik, Beb. Beb sapa? Bebek senenge. Cah, sapa tono sing penak to? Iki sing bayari aku. Hei, sing bayar sapa? Aku. Oh iya ya. Aku pelantara aku. Wong sing bayar iki Mas Tremos. Oh, Tremos jebulmu. Ngosos. Vapor. Vapor yo rokok vapor. Ayo, cepet ana sampeyan. Kurang ajar. Celadak suwi lho. Dedek tak dedek jeng suwi. Ayo. Suwi. Oh, jangkrik. Sing dawa kocluk. Omongno. Aku isin ning wong-wong mas, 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 Mas. Kula nyuwun. Kula nyuwun. Sepoti. Sepoti. Dengan Mas kawin. Mas kawin. Lho, nyapa to? Sepotono dedeg tak ding ding ding. Jereng deng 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 ngono lho. Lah, mosok ya. Ayo, elek, nadamu lho dikoclok. Ngadal ding dang ding dang ding dang ding dang ding dang ding dang ding ngono lho. Paham ora? Ngene ngene ngene. Apa kuwi? Heh, ngene ngene. Wis awakmu sing musik gawe lagu apa sembarang. Sing apa iki jenenge kebas karo gitar sembarang, keyboard sembarang, kendang sembarang. Ayo, terserah, terserah. Ngono lho. Ayo. Ya wis sembarang wis. Ayo. Cari bocah-bocah ki piye? Apa ngono jarene sok? Jarene anak buahe sampean. Lah aku jarene bojone sampean. Lho kok malah sepote kaya ngono? Lah lek cah-cah ngisin-ngisin. Aku lho sing diseneni bos wedok. Kapok kowe, kapok. Lu tak omongane mi, ku tak omongane cah-cah. Mi ayam kowe. Ya ndang diomongi no. Ya sabar ya, sampean ngene sik. Amplope mbok bawa, Taman. Sing keras. Hei! Wong edi kurang mendolo, mripatmu kurang mendolo. Yang ngono malang krek malang krek goblok picek ki picek. Hei aja lakmu HP-an ning dhuwur wong gendeng kabeh. Sopo ngono aku iki sopo? Aku percelno lho. Lah iya maksud ngono ben ngerti sopo to aku iki. Aku iki bosmu. Iya iya ngomong ngono lho. Lah iya. Hei kowe kok malah sing banter awakmu to tak omongi. Hei hei dikira aku iki sopo? Dikira ki aku sopo? Aku bosmu. Aku bos. Percel percel. Percel percel. Ngerti mbokku sopo? Ngerti mbokku sopo? Langkak lho. Lho. Bapaknya kentus nang sam. Kapok, salah gak manut bose, matune anu lampune mati kapok. Salah ra manut bose, wong gendeng ya awakmu kuwi. Sesuk-sesuk ra melo aku gau. Aku aluwong campur sarian dhewe karo cacah paribasan ngene iki. Bulan tak sampai lampunya mati berarti kue kualat karo aku. Kue berarti kudune tak seneni. Jadi kan awak ibu ya nasi ngerti ya. Mumpung mati lampu. Mumpung mati lampu. Alam ujung mata kita. Ibu sudah sayang. Jadi awak ibu ya. Nih awak ibu lagi ya sepanten yang wis di jodoh nih. Ojo nuri tiba. Ngetian kue mangsamu. Lah nyapa gini ya bene lah aku dikerawak ini bene lah bucurnya kancane emang samu lah aku lalu karo cacah iki rasa karo aku nyapa ini nyapa pia masa enek aku nyeneni kono terus bucurku di ngono-ngono nih siapa sih ngono nih lah makmu si ngono nih siapa awakmu nuk dadat dumeh awakmu duhur aku ndek
kleru tanganmu goblok. Lah dumeh, awakmu ndek aku dhuwur lho. Balik. Balik. Awakmu ndek aku dhuwur. Kowe aja sembrono kowe. Ya tak ngono nesu. Dikira sapa? Lha kok bojone. Dene adikku dhewe ngerti bojomu. Apa aku ngusir engko? Ora. Aduh, tet tet tet. Tet. Kowe nek wani karo aku aja ngomong kaya. Jawab apa? Jawab. Ngene lho. Ayo jawab apa kowe nek wani jawab apa? Ngene lho. Jawab meneh ayo. Nek wani jawab apa? Ayo nek wani jawab apa? Aku jawab apa? Jawab apa? Jawab neh. Jawab apa? Kowe nek wani jawab apa? Lah aku jawab piye wong tangkemku mbok bingkong terus kok mangsamu. Rene sayang sini-sini. Nyanyi ya. Nyanyi apa, Mas? Alah sembarang opo-opo ngono iso. Lah pola sampean wong ayu nyanyi opo ae pantes. Terima kasih lho, Mas. Iso suruh-suruh bapak. Lah cahaya pedhot bojoku. Sopo lho bojoku? Ora kenal bojoku sapa? Percil bojone Denok sing ayu. Ah, wis ora usah percaya asline bojone ora iki. Lho, tenan iki sampean saking pamer iki bojone Percil mboten niku. Lha iki asline bojone Percil. Bojomu terus aku iki mbok nggep apa? Terus aku iki mbok nggep apa rumahmu? Lah aku lho mbok nggep apa? Aku iki bojomu. Kok rabi 3 tahun yang lalu iki aku. Lah kok iki sing mbok aku bojomu? Lah rumahmu iki lho. Hah? Lah aku terus mbok nggep apa? Ya meren. Kowe iki jane mbela sapa? Mbela sapa? Bila sapa kowe jane bolone sapa kowe kok modelmu kaya ngono modelmu nyelek kupis aku iki ngece karo Percil piye piye lha kowe iki jane bola aku apa bola bojoku ya bola sampean lha bola aku kok modelmu kaya ngono ya meren iki jane menang gandrung delik lho wong lanang-lanange modele kaya ngono ngene lho Mbak ngene lho kok iso Mbak aku ki bojomu kok iso Mbak Mbak nggih ngene lho yo dadi nek pengin bojomu lungguh disayang cepet diajeni ayo pangku yo romantis lho kaya aku ki bojoku lho Ya ngono. Aja suwi-suwi. Aku ki ya pangku nang. Gak. Entang no aku ki lho. Apanane awakmu tak pangku kroak no. Lah entang ta aku pangku mak celene ge ngene-ngene ngono mau lho. Pangku nang pangku. Liyane keri ki perotol kabeh ta. Aja obah. Sebagai wong lanang ya kudu tanggung jawab to. Diomongi. Ha. Sip apa? Tet. Nyapa? Piye? Wah, pedhot musuhe iki tet. Ya terus, saya kurang suwe. Lah kok iso kurang suwe? Kurang suwe stop. Sing ngalih-ngalih. Sese. Lho, bocor kabeh ora karo-karo. Mangsamu iki kancane iki ra kuat mangsamu. Dik, diajeng. Enggak ben ra sampean iki ra kesel. Ben ora kesel. Sampean lungguh kene, Dik. Kene, nggih. Gawane iki ya, gawane iki. Kancane enggak kuat. Ya kurang romantis, kurang romantis. Lah mosok bojone wong wedok kok ditunggone kursi. Ya salah. Ya Mas ya. Saya kalah. Kuwi lho coba kursi kaya kuwi. Mosok kene keterima ditunggone kene. Kok sampean terima lho, Mbak? Kaya kuwi lho, Pak. Anu sing ben beda tak golekne tampar tak gandrol kono ya. Merodok beda. Lah mosok kok bojone arep dikelak dilani kaya ngono ke dilan. Lah terus mari ngono pangku mak. Celenot aku yang ngono kuwi lho cil aku yang ngono kuwi ngono bojone kok ngono bojone kok cil dari anak buahmu apa cilok apa piye cilok aku lak nyolok yang ngono apa wong dan aku yang ngono wong gendeng wae piye bojo celok cal cil kok celok ya iki jane lha piye ya celokan sapa ngono ayah apa papi apa papi Daud anu papi mulai celo apamu pipo ini lho celo
Papi karo Pipo. Pi. Anak Abangku. Ini lho, ini lho, ini lho Po. Papi karo Pipo anak-anak sanyo, gelem ae. Kuelek, kuelek. Sayangku. Iya. Mau minta apa sayang? Minta apa ya? Kamu mau ngasih apa sih? Terserah. Terserah. Yang penting Mami bisa senang, bisa bahagia. Mami. Mau saya belikan rumah tingkat 3 saya. Terima kasih. Kowe karo iki lho, diakrik. Ilangi lho. Lah nyak kuwi jodone dhewe-dhewe nyapa kok milih-milih? Rumah tingkat 3. Mas 3. Nanti dikasih. Ngene. Engko awake dhewe nyilih omahe jitul e. Lha nyapa apa? Bubuk asmara. Nyilih ning. Saya belikan mas kawin sayang. Apa? Saya belikan mas kawin. Berupa apa? Emas 3 kilo. Pak polisi iki lho bedilen iki lho. Kowe iki nyapa? Mas, mas, mas kawin, mas. Mas Didi bakul sate gelem wae. Ayo. Aja tangan lho. Sayang, tangan kacang. Habis saya belikan emas, saya belikan sepatu kaca. Jalannya bisa gini. Iya, bocah kita. Pokoknya sepatu bling ya, bocah ayu. Jadi mbak tem cek cerok moncar-moncar. Tetangga kita itu kere ya. Lah iya. Masa istrinya dibelikan mobil kita ganti sayang. Apa itu? Habis sedan. Saya mau beli Velfire. Velfire. Yang harganya 450 juta. Tapi mau lo. Anu Velfire. Iya. Tak tuh pokoknya tosa dok. Tosa. Jadi melakukan del. Aduh sayangku, wah minyak apa ini sayang? Ini Casablanca. Casablanca minyak mau apa? Sabun wing. Kok gak kuat tuh wing sami? Murah tau tanggapan noe. Sampo nya sayang. Ya. Coba. Waduh sampo apa sayang? Pantene. Pantene. Iya Pantene. Suga Pantene. Apa? Ini dong. Ini sampo nya Sunslak. Enggak sungslak. Minumannya apa sayang? Kok bisa sehat? Apa itu? Minumannya apa? Apa sih biasanya? Oh, kemarin saya belikan Pocari Sweat. Iya, Pocari Sweat. Kita Arjo. Jadi kok enggak ih, jangan gitu dong. Aku belikan hamburger dong sama pizza. Oke, guys. Hamburger? Saya belikan hamburger sama pizza. Iya. Oke. Aku mau makanan apa gedok ya? Ketuk asale saka telo ojo batu sayang yo rene ombo ngono kuwi lek wong lanang ora sayang karo wong wedok yo ngono jane piye to jane piye to mbak ngene iki lho bojoku ki modele yo ngono kuwi lho lek wis ora sayang karo aku yo ngono kuwi jajal ya aku nek duwe bojo koyo ngono yo tak putas rasa nangis sampean kok tega karo rasa nangis pelek aku saiki lemu sampean kok tega karo aku to rasa nangis rasa nangis iki lek nangis aku kok kudu mbok ijole ae aja ora usah nangis aja nangis lek mung ijole tapi aja tuwek-tuwek to mas aja ora apa-apa tambah alat lho ora kuat iki lek nangis anu lho hati-hati lho Ted ku mangane kabel lek nangis bocah iki tau mangan beleng bareng lho walau jenset sama aku demet apa jenset tak loro nak nyanyi ya ndek nyanyi karo aku ya kowe apa kowe lagumu apa lho nyanyi sayang mau nyanyi apa sayang apa-apa sih mau kita apa sih yang penting kita bahagia yang modern sekarang iya pertemuan ada yes pertemuan dhewe nyanyi lagu nih Kalanji I wong edan wong kucul ludak goblok ngono ya kok lagi lagune sing mesra iya lagune apa sayang apa birunya cinta oke satu nada birunya cinta iki piye ya apa lo kedelat ngene jebolane Adela birunya cinta ora usah ngalem ngono kuwi lho ayu ngono ora apa-apa kita berdua seto lagu birunya cintaku iki tok manik yo mesra sing wedok iki ayu sing lanang guan ya sileno kacamata ireng gak nek ini rada gak ketokno lho bir
birunya cinta. Nah, ngene lho. Ben penak dadi ndeloke ora pas. Nah, ini wis. Ya Allah. Siji siji. Bojomu kaya bocong to. Aku demi pedhot usah aku. Tapi kok yo abang to Mas yo cok. Bojoku yo ora gelem kalah. Eh, wah lho ora tau tuku kacamata. Napa? Kualek lho goblokmu lho. Bocah malah doane ning ngisor kok. Siji siji. Eh, nadanya sering sering sering. Kelangan iso niki wes kelangan kenyataan sun eman eman lara rasane hati mulala. Eh, wes kaya demi urung urung. Maning maning iso maning maning di loro hati maning-maning iso maning-maning di loro hati kowe ora sunyake yo dina sun ole Demi nyapa wis cengkoke bebek maning-maning. Lah suarane mesti ngono. Ya, loro ati.